Dan pungkasaning dalanging Pandhawa ana kene wae. Nggih, menika tapa? Lah iya mo, Darang Kresna tapa mo? Aja ade. Nggo kawong tapa mo? Udah gedhe dosane mo. Iya nak. Olah dalah. Aku ngerti apa karepe Darang Pandhawa iki tapa? Kepingin napakno para Pandhawa supaya besok ing perang Baratayuda unggul jurite Kakang Semar Yawa Semar. Nggih, Dan. Mula ing kene Po Semar yen nglakoni tapa nanging sing ditapakno ora mangerteni. Lah wong para Pandhawa gak ana kok menang perang Baratayuda. Ya apa critane iki? Patosipun Sang Sri Nalendra Bathara Kresna sapa kok nganti diketeng karo Kakang Semar iki? Ana satriya lagak sembada. Dalah. Kok Semar? Wonten apa, Den? Darang Pandhawa kepingin mangerteni sapa aku. Ulah dalah kok mangerteni apa sing tak karepake? Senajan ora metu saka pangucapku nanging wis mangerteni apa kang ana ndroning batinku. Ora titah sembarangan iki. Ora tumrahing manungsa. Kok Semar? Wonten menapa, Den? Lah iya wong Darang Pandhawa to apa kok rasa-rasan iki lho. Apa pantes kowe ngene? Darang Pandhawa percuma olehmu to apa nanging batinmu kurang wening percuma. Rugi karo olehmu to apa? Luwih becik gugur anggenmu to apa? Wow, to. Dalang Pandhawa dipun undamana kelawan Bambang Luhur Jati. Boten kiyat ngengkrek awa nafsuning Dalang Pandhawa ical wujuting Sri Nalendra Bathara Kresna emot kala mercu ngamuk kaya ampuhan. Apa wani ngriku anggenku tapa? Ora dalah ayu-ayu kok. Iya. Yo putono.
Oh, Dalang Pandhawa malih dadi buta rumangsamu wedi lah. Dalang Pandhawa dadi buta mongko buta iku adoh karo dalange nganti dalange gak iso njukuk dhewe. Kok ya seneng Dalang Pandhawa dadi buta iki lho. Kathik maneh umpama arek cilik-cilik dulinan wayang mesti sing digawe dulinan buta, soalé adoh karo dalange. Iki pompong ana ndukuring Gedhongwaja ana ing negara Ngastina. Oh, tak pancing menyang Gedhongwaja Dalang Pandhawa. Oh iya. Pauto. Rasaksa kawujudanipun Sri Nalendra Bathara Krisna mulu dhateng Bambang Luhurjati nganti kancik ana dhuwuring Gedhongwaja negari Ngastina. Wauta Gedhongwaja dipun icak kelawan Sang Sri Nalendra Bathara Krisna. Gedhongwaja jebol medal saking Gedhongwaja Prabu Kuntadewa kang uga awujud raseksa. Esuk tak cakot kon yo. Wah, kon mangsuri katus ya. Keringatmu asin. Telani kon katus kok tak cakot keringatmu asin. Oh iya. Wah, auto. Perang kuil buta kekalih wonten negari Ngastina menika. Wauta dasar sejatosipun buta dudu asli buta nanging buta saking Sri Nalendra Bathara Krisna dalah Prabu Kuntadewa sareng mambet gandhanipun ical wujuding raseksa mujudaken Sri Nalendra Bathara Krisna dalah Prabu Kuntadewa kumpul marang sadherepun.
Yayi, Yayi sami aji Yayi. Nuwun kula Kang Mas. Wonten kedadosanipun kados mengaten kados pundi Yayi? Kula menika dipun kunjara kelawan Begawan Pramana Dewa Kang Mas. Ora salah jagat Dewa Bathara jagat Manestunggal. Dadi Yai Samyaji kena kunjara muni nggih Kang Mas lajeng Kang Mas piyambak kados pundi kok ngantos dados raseksa menika kala wau. Ora salah Yai. Pun Kakang penak anggon Kakang mertapa Yayi. Malah ana tekaning satriya ladak sembada. Oh tak upadine Yayi, tak jaluke sanjata pitulungan bakal nyirnakake Begawan Pramana Dewa Yayi. Menawi katen Kang Mas monggo Kang Mas. Sebab kersa ngilingake kelawan aku dalang Pandhawa ana apa Bambang Durjati pancen wis metine kudu kaya mangkono nanging iki Bambang Durjati ana kang ndadekno reridu para kadang Pandhawa mulake njaluk sanjata pitulungan marang jeneng sliramu. Yen bisa aku nyuwun tolong senakno Begawan Pramana Dewa Bambang Durjati yen kowe mang nganti ana kene dalam Pandhawa.
lahir sekarang bawana langgeng iki ana satira ledak sembada wani madhep kelawan aku sapa kang dadi dasa namamu ora dalah yen durung mangerteni kelawan aku Bambang Luhur Jati Bambang Luhur Jati dasar kepara nyata mula apa bener iki pendhita anyalon saka negara Ngastina Begawan Pramana Dewa pancen bener aku Begawan Pramana Dewa oh yen kaya mangkono kudu sumingkir saka negara Ngastina gelem sumingkir yen katon gumlundung sirahing Begawan Pramana Dewa yen kaya mang tanpa ana tanganku iki Pramana Dewa dipun bucal kelawan Begawan Pramana Dewa sang Bambang Luhur Jati dawah
ing Bantala lukar busananing wujud Bratasena. Yayi Werkudara Yayi, saumpama mbok doli peperangan kaya dening ora ana rampunge Yayi, merga yen miturut layang Iladuni Yayi, kaya-kaya dudu mungsuhe Yayi Werkudara. Wah, sapa sing bisa nyingkrena Begawan Permanadewa? Olah dalah apa ora ana Kakang Semar? Kula dan wonten punapi nimbali kula mangkene Kakang Semar ana kene iki ana Begawan Pramanadewa. Yen miturut layang Iladuni Kakang, kaya-kaya Pandhawa dudu tandingane kabeh. Lajeng sinten kang badhe saged maliyaken den ora liya mung Kakang Semar. Aja kelemo. Apa nak kakenak Wandara Krisna Mrakti nek ana penggawean tok mongkone ngrecelahi nek nemu rezeki apa-apa yo gak tau nyiprat. Gak kenek kaya ngono nak. Ana apa Bagong? Mboten non, jenengan ulun ganteng. Mula aja nganti kesuwen Kakang Semar enggal-enggal sampurnakno Begawan Pramanadewa. Kakang Semar
menawi mekaten kula nyuwun tambahi pangapunten. Dalang Pandhawa kentekan jago. Para Pandhawa wis akeh sing kalah kok malah ana genuk dikongkon maju marang papan peperangan. Oh, aja sik mau. Kate nandi? Gak nandi-ndi nak, kare nang dram kene nak. Mula gage sumingkira aja nganti gawe pekalangku ana kene bakal nyenakake para Pandhawa. Yen nganti ora gelem cucul wah balan awakmu lak ratu ning godha pangrencana sih. Oh iya. Mandi ucaping Kyai ning Lurah Semar Sang Prabu ya Sang Begawan Pramana Dewa ical wujuding Begawan Pramana Dewa mujudaken ratu ning godha pangrencana ya Bathari Uma Nini Permoni. Wong kati subuh cek klubusan desane wong ae. Ya dakno karo oh lae-lae aja ngono kok. Lah nek aja ngono dheweke lak. Aku ki sukan.
Ya Kakang Semar, pancen aku kang kliru Kakang. Nanging aku amung kepingin nodi kaya ngopo Kakang. Bisane Pandhawa bisa tentrem Kakang. Yen kaya mangkono nganti ngguton darah Pandhawa maneh. Bakal ndak oh ya Kakang, yen kaya mangkono aku bali meken menyang Kahyangan Kakang. Aja nganti lali. Wadya balamu gawon kabeh. Ya Kakang. Sing dadi buta mang sapa? Ora liya anakku Bathara Kala Kakang. Bathara Kala katik kok gonggong barang. Ya ngono iku kedadiane. Ayo, mbok jak bali apa ora? Olah dalah Kakang anakku nggar. Bathara Kala ayo bali nak. Bali deh. Oh, ngono mo. Iya nak, ayo kumpul malah. Darahmu Pandhawa tole. Ayo mo. Iki dalang Pandhawa. Ora dalah Sena. Mula Pandhawa wis padha kumpul kabeh apa gak kaya ngono Kresna? Ora dalah Begawan edan aku jati pancen bener kaya mangkono. Aku ngaturake matur kasuwun nganti sedulurku Pandhawa bisa bali foto balik kumpul maneh. Wah. Terus kaya ngopo iki? Kula mangkene Senaya. Saiki kang luwih becik weningna batinmu mengko ana bakal kedadian apa Sena? Wah iya. Oh iya.
dipun weningaken batining Sang Werkudara. Saking meningin batosipun Sang Werkudara Begawan edan laku jati ical wujuding Begawan laku jati mujudaken kanugrahan katentreman manjing dhateng raganing panegak Pandhawa. Bratasena kaget dalang Pandhawa. Kanugrahan katentreman muga bisa sumrambah marang sedulurmu kabeh. Yen kaya mangkono ayo padha kumpul marang Kadang Pandhawa Yayi Werkudara. Wah iya yen ngono ya mangkono. Wis rampung anggene awak dhewe ngayahi kewajiban. Mula ayo nyuwun pangapura marang sesepuh dalapin sepuh kang ana dusun Kaliurip kene. Utamane marang Bapak Budi sak keluarga nak. Oh iya mong anjene awak dhewe ya manungsa lumrah akeh salah lan lupute mong.
Ya dole. Mula iki mau lakon anu. Kong lakon kanugrahan katentreman dole. Panyuwunan lak saka panjenengane Bapak Su. Ya ayo nyuwun pangapura. Oh iya mo. Ya nek jane wis rampung ya enggal-enggal dungono. Bismillahirrahmanirrahim. Binarung puji dikelan mantra weda. Mugi dirga mendhak kala sirna ingkang wonten namung malaikat sejagat arsa sesawur kalahar jan wonten ing desa Kaliurip sumrambah dhateng daleming Bapak Budi Astaya keluarga tansah pikantuk rahayu wilujeng selami-laminya. Bismillahirrahmanirrahim.